kahangro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara aku sing teka Kang Gareng kas ora sana tak kangkeng ngopo Kang kok nggawa bendho arep golek kambil mo golek kambil cengelmu mumpluk kuwi ora kusik to ana rembug dirembug ana perkara diperkara kok sajake sampean nesu karo aku Truk ananku kaya ngene iki mergo kowe Caidan mergo aku ngopo aku salah karo sampean ngopo nek aku salah aku njaluk ngapura salah wis ora iso tak wenehi pangapura salahmu wis gedhe banget karo aku Truk kowe ora raine kakangmu kowe ngrusak keluargaku lho sik kok ngrusak kulawarga iki perkarane apa aku tak takon karo sampean kuwi menungsa mburimu kuwi sapa Lengkong duwe kacer radiator Kong kowe tuku manuk anyar apa mboten Rama kok mrene duwe kacer manuk kula menika cecak rawa lho iki piye jane nalare apa ngene setan kowe ya ora mulang karo anakmu memper kelakuane anakmu kaya ngono turun sapa turun gerangane sapa ya kowe kuwi kusik to iki no perkara Kang Gareng iki senengane ngono asprek cengengesan kowe ora iki serius ya wis tak kira nek gojek dengkulmu melocot kowe ngerti Nolawati anakmu kae tak kandhani ya Nolawati meceng lho Kang apa Nolawati kok iso kaya ngono kuwi sapa sing tumindak sing tumindak rere maju rere platok ndasmu ngene ora ngandani karo anakmu ora ngandani karo bocahmu lho hubungane apa karo Lengkong ana hubungane sing ngetengi ya anakmu sing ngetengi sapa sing ngetengi anakku Nolawati tak tari sapa sing tumindak kaya ngono Adi Lengkong anakku Lengkong iki iya Rene Oromo kula mboten tumindak menapa-menapa napa sing dingenikake Pak Di Gareng menika mboten leres ngrasa semaur sik aku sapa panjenengan tiyang sepuh kula aku bapakmu lho kok aku sing kula wentah kowe wit kuncung nganti gelung wit capang nganti nganti wit jabang nganti celaprang niatku mung kepengin kowe iki nulato karo bapakmu tumindak sing apik lagi wae mingkem nggonku nggawa nganu ngalembono karo kowe lha kok Kang Gareng tekan kene ngandake lek kowe tumindak kaya ngono kok Rama kula menika mboten nate tumindak menapa-menapa kalian Mbak Yu Nolawati lahir batin kula mboten tumindak napa-napa wis goroh buktine ra percaya yo ning aku anakku Nolawati wetenge mbledhok wetenge wis gedhi wis 3 sasi luwih ora tanggung jawab mbok yo omong karo bapane kon nglamar ning omahku ngono kok piye konjur meneng wae ora nyanyan ora nek pengen ki mbok jaluk det aku tak tukoke sampe nae wae ambayune dhewe disasak wae ora tanpa petong ora sik Kang sik apa aku melu mangkel kok iya aku tak nyeneni anakku dadi kabeh sing dikandhake Pak Demu mau bener mboten Rama jujur aku ora seneng ndi anak seneng goro karo wong tuwa mboten Rama ayo jujur kabedhau dada kula kapendheta manah kula mboten badhe wantun ndoro nek pancen kowe wani sumpah dipun sekseni kiblat papat segara gunung isine lina wengi kula mboten nate goro menawi ngantos kula tumindak awon lan Mbak Yu Nolawati mugi kapulunga jagat kula dinten menika kula ikhlas krungu dhewe Kang ora iso wong sumpah iki mandiya mudhar kabeh wong lanang wong sumpah ki apa wong sumpah kok njodho percaya ora dheweke iki iso wae lari saka kenyataan mergo ming perkara terus wani sumpah karo kowe. Lah iki aku ora apa ya tok jenenge? Aku ora
apa kae? Kanjur sapenake dhewe. Aku ora sudi nek kowe ora iso ngajar anakmu percuma. Percuma lek dadi adikku. Kong, unten dawuh. Ha ngene. Nek kowe tumindak tenan karo Mbak Yumu, bapakmu isin. Nek nganti perkara iki kawanguran tangga teparo, sanak kadang mitra kawruh, aku wirang. Nggih. Nek kowe pancen ora tumindak karo Mbak Yumu, aku menehi pangapura. Nek kowe tumindak karo Mbak Yumu, luwih becik kowe lunga saka papan kene. Lunga. Aku ora sudi nggonan menungso, luwih-luwih duwe anak sing pakartine kaya ngono. Rama kula mboten tumindak. Ning pakdemu ngomongke nek Mbak Yumu Nalawati wis gerbini, wis pepek pojo, wis bobot nganti 3 sasi luwih. Kok kowe isih kumbi kowe isih selak? Lunga. Nek kowe iso bali tekan Karang Tumaritis kene slamet ora nelan swiji apa tegese kowe ora tumindak. Nek kowe tekan kene ming kali jeneng tegese kowe tekan ning pati sumpahmu nemahi Kong. Wis ben ilang-ilangan nduk siji. Men iso ngendhok bareng karo aku. Rumangsane anggepe apa anak wedok siji tak domo-domo dadi mblenduk. Anakmu kewirangan, aku ya melu kewirangan reng. Iya, ben anakku minggat. Nek upama iso bali tekan omah kene kanthi slamet, tegese anakku ora tumindak apa-apa. Ning nek bali tekan kene ora slamet, tegese anakku tumindak culika karo anakmu. Ning gose anakmu meteng tenan apa piye? Ambok sumpah. Kowe ngomong gawe-gawe. Oh, ambok wani petel-petelan aku manut wis. Ayo dilaki apa piye? Nek nganti anakmu ora meteng, aku ora ujar ora kaul, ora nyawang kowe dulurku tuwa. Ngejak apa tak wujuti? Oke, aku manut yo dilaki yo. Rasane bapak kok ora kaya adat sabene. Atiku kok melang-melang kaya ninggal panganan ra tak tutupi. Kaya ninggal jejabang tapi ning balu kok ninggal panganan ra ditutupi. Ra urung ming digaglak kucing. Iki Petruk ngopo gareng ngopo? Saene bapak ngecek. Dlang totung. Tegese bapak niku niti priksa teng daleme anake ana apa, nek ana bot repot sampean wong tuwa iki ora kainan dibatin karo Petruk karo Gareng. Ana kahanan kaya ngene ana perkara kok bapak ora ngetoni apa sampean ra isin. Yo ditileki bocah-bocahane do ngopo. Atiku kok ora jenah yo tak jerekke Pak. Janeng yaning talaka langit mambang pantepasulan opamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
miyatanganing kalanggihan aglar pandan moncar dinon lir kekonang surung sorot tetang badan sangga dua telih pitik menol-menol kong wonten dawuh Rama sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa sing jeneng anak sing iso gawe arum masmaning wong tuwa ki ya kaya kowe kowe beda karo kanca-kanca sak barakamu nadyan kanca-kanca sak barakamu ki seneng dolan seneng kumpul-kumpul ning kowe ora nate melu karo karepaning kanca-kancamu pendak-pendak kowe dijak mlumpuk monggo hitungane nggone mlumpuk mau tanpa guna kowe pamit mesti ora iso dadi siji karo kanca-kancamu malah kowe ngewang karo bapak nggarap Tegal lan sawah arang-arang lule nom-noman sak umurmu wis sing isih seneng mikul garu luku nuntun kebo sapi nggarap karo sawah. Wah. Nadyan to kowe kuwi anake Petruk, bapakmu gagah runggah-runggah. Duwe anak kaya kowe kuwi bombongku tanpa upama. Kung wonten dawuh. Aku ora wis kongkonan karo kowe to takon pasang kawat untu. Kowe iki bagus ning amit sewu rada jengat. Nggih. Namung dereng wonten kalodhangan kemawon Rama. Tur dasaripun kula menika nampa menapa wontenipun menawi keparinging Gusti kados mekaten boten sisadipun menapak-menapakaken. Jer menika sampun kanugrahani Hyang Maha Nasa. Gus, bagus. Ya ngono kuwi sing tak arepake. Kowe diparingi urip keping sak derma nglakoni dadi wujud kaya ngapa wae kuwi kanugrahane Hyang Maha Nasa. Rasah tiru kanca-kancamu sing maune untune nuwun sewu rada maju diwenehi kawat men demes. Wis to, tampan napa anane? Oke lho, Bung, sing wis kolu kawate kanthi ora iso dijupuk meneh. Mergo kepengin miradati karo kodrate Hyang Maha Nasa. Mekaten Rama. Sawah dul desa wis tok garap. Sampun. Aku kongonan karo kowe tak kon nebar winih, tak kon nehi rabuk wis tok rabuk. Sampun Rama. Sawah wetan desa kula tanduri jagung. Wah, lah syukur. Ya arep jagung saiki rada murah ning ora apa-apa. Inggih. Terus sing kulon desa sampun kula tanduri tela Rama. Apik. Mburi omah kula tanduri tetean. Nggo ngembruki kowe apa piye? Kula damel pager supados sak mangke ketingal watesipun sitinipun Rama lan sitinipun tangga. Wah ya mathuk ya. Panjenengan ya saiki nek ora digawe ngono kuwi kadang kala ketoke tangga ning aten-atene ora apik ngono kuwi ya sok ngesuk-suk ya to Kung. Inggih kasinggihan mekaten. Namung dadosaken kagiat manah kula. Ngapa? King menapa Rama menika mboten nate ngajak sak pejagong kok dinten sak mangke Kanjeng Rama ngajak sak pejagong kalian kula. Aku ki ngimpi menapa? Monggo impen kuwi jarane piyai sepuh ana maknane ana tegese. Lah kok ora kane kanyono-nyono kok aku ngimpi kok untuku pothol. Wajanipun Rama pothol. Gragap aku ki tangi saka ngimpi petunganku wis ora karo-karuan. Sapa iki? Merga hitungane piyai sepuh nek ngimpi untune pitir utawa untune copot kuwi arep kelangan sanak kulawarga, arep kelangan sedulur. Lah kuwi aku dari kaget. Apa aku arep kelangan Kang Gareng apa anake Kang Gareng? Apa aku arep kelangan Bagong apa anake Bagong? Apa malah aku arep kelangan kulawargaku dhewe? Mula bab iki kowe tak jak rembugan. Menawi saking pamrayogi kula impen menika sampun ngantos dipun gagas. Jernyatanipun impen menika namung kembangipun tiyang Nindra Rama. Ngimpiku bangun gagat rahina. Nalika aku mlilir ngancik krungu swarane ngadan subuh kuwi nandhake nek impenku bakal ana nyatane. Ning ewa semono
Petruk ki dinitahake urip ana ing alam padang, wis kulino sabar, wis kulino nampa apa kang dadi kodrating Wang Mahanasa. Aku ikhlas nek pancen keparenging Gusti kanthi sasmita aku ngimpi kaya ngono, aku kudu kelangan sapa wae tak ikhlasake. Jeneng urip ana ing alam padang kuwi ming kari nglakoni apa kang dadi uripe sarta nglakoni marang kewajibane kong. Miat langening kalanggihan aklar pandar moncar tinon ler kakonang surum sorotetan padang kasur lan pacaring pun nameng kekono dasari mungso katiga dereng ngantos paripsami Mbah Wacana kasaro ingkang prapta nenggih kelurahan Nala Gareng betek-betek akayo kaget Kelurahan Petruk kanthong bolong wau long-long ing driya mangung kong sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara aku sing teka Kang Gareng kas ora sana tak kangkeng ngopo Kang kok nggawa bendho arep golek kambil mo golek kambil cengelmu mumpluk kuwi ora Gusti to ana rembug dirembug ana perkara diperkara kok sajake sampean nesu karo aku Truk anakku kaya ngene iki mergo kowe Caidan mergo aku ngopo aku salah karo sampean ngopo nek aku salah aku njaluk ngapura salam wis ora iso tak wenehi pangapura salahmu wis gedhe banget karo aku Truk kowe ora raine kakangmu kowe ngrusak keluargaku lho sik kok ngrusak kulawarga iki perkarane apa aku tak takon karo sampean kuwi menungsa mburimu kuwi sapa lengkong duwe kacer radiator Kong kowe tuku manuk anyar apa mboten Rama aku mrene duwe kacer manuk kula menika cecak rawa lho iki piye jane nalare apa ngene setan kowe ya ora mulang karo anakmu memper kelakuane anakmu kaya ngono turun sapa turun gerangane sapa ya kowe kuwi kosek to iki no perkara Kang Gareng iki senengane ngono asprek cengengesan kowe ora iki serius ya wis tak kira nek gojek dengkulmu mlocot kowe ngerti Nalawati anakmu kae tak kandhani ya Nalawati meteng terus. Lho. Kang, apa? Nalawati kok iso kaya ngono kuwi sapa sing tumindak? Sing tumindak. Rere, maju rere platok ndasmu rene. Ora ngandani karo anakmu, ora ngandani karo bocahmu. Lho, hubungane apa karo Lengkong? Ana hubungane sing ngetengi ya anakmu kok. Sing ngetengi sapa? Sing ngetengi anakku. Nalawati tak tari sapa sing tumindak kaya ngono? Adi Lengkong. Anakku Lengkong iki. Iya. Rene. Oromo. Kula
mboten tumindak menapa-menapa napa sing dingendikake Pak Digaring menika mboten leres. Ngrasa semaur sik. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Aku bapakmu lho, Kong. Aku sing kula wentah kowe wiwit kuncung nganti gelung, wit capang nganti jerab, nganti wit jabang nganti celaprang. Niatku mung kepengin kowe iki nulato karo bapakmu tumindak sing apik, lagi wae mingkem nggonku nggolok nganu ngalembono karo kowe. Lha kok Kang Gareng tekan kene ngandake. Lek kowe tumindak kaya kono apa kok? Rama, kula menika mboten nate tumindak menapa-menapa kalian Mbak Yunalawati. Lahir batin kula mboten tumindak napa-napa. Wes goroh goroh. Buktine ra percaya yo ning aku. Anakku Nalawati wetenge bledok. Wetenge wis gedhi, wis 3 sasi luwih. Ora tanggung jawab. Mbok yo omong karo bapane, kon lamar ning omahku ngono kok piye? Konjur meneng wae ora nyanyan ora. Nek pengen ki mbok njaluk det aku tak tukoke. Sampai naik wae ambayune dhewe disasak wae ora. Oh, tanpa petong ora. Sik Kang, sik apa aku melu mangkel kok. Iya, aku tak nyeneni anakku. Dadi kabeh sing dikandhake Pak Demu mau bener. Mboten Rama. Jujur, aku ora seneng ndi anak seneng goro karo wong tuwa. Mboten Rama, ayo jujur. Kabedhau dada kula kapendheta manah kula mboten badhe wantun doro. Nek pancen kowe wani sumpah-sumpah, sumpah dipun sekseni kiblat papat segara gunung isin ing lina wengi. Kula mboten nate goro menawi ngantos kula tumindak awon lan Mbak Yunalawati mugi kapulunga jagat kula dinten menika kula ikhlas. Krungu dhewe Kang. Ora iso wong sumpah iki mandiya mudhar kabeh wong lanang. Wong sumpah ki apa wong sumpah kok njodho percaya ora. Dheweke iki iso wae lari saka kenyataan mergo ming perkara terus wani sumpah karo kowe. Lah iki aku ora apa ya terus jenenge aku ora trima pokoke kanjur sapenake dhewe. Aku ora sudi nek kowe ora iso ngajar anakmu percuma lek dadi adikku. Kong, punten dawuh. Ha ngene. Nek kowe tumindak tenan karo Mbak Yumu, bapakmu isin. Nek nganti perkara iki kawanguran tangga teparo, sanak kadang mitra kawruh, aku wirang. Nggih. Nek kowe pancen ora tumindak karo Mbak Yumu, aku menehi pangapura. Nek kowe tumindak karo Mbak Yumu, luwih becik kowe lunga saka papan kene. Lunga. Aku ora sudi nggonan menungso, luwih-luwih duwe anak sing pakardine kaya ngono. Rama kula mboten tumindak. Ning Pak Demu ngomongke nek Mbak Yumu Nalawati wis gerbini, wis pepek pojo, wis bobot nganti 3 sasi luwih. Kok kowe isih kumbi, kowe isih selak? Lunga. Nek kowe iso bali tekan Karang Tumaritis kene slamet ora nelan swiji apa tegese kowe ora tumindak. Nek kowe tekan kene ming kari jeneng tegese kowe tekan ing pati sumpahmu nemahi Kong. Wes buat ilang-ilangan ndok siji. Men iso ngendok bareng karo aku. Rumangsane anggepe apa anak wedok siji tak domo-domo dadi mblenduk. Anakmu kewirangan, aku ya melu kewirangan reng. Iya, ben anakku minggat. Nek upama iso bali tekan omah kene kanthi slamet, tegese anakku ora tumindak apa-apa. Ning nek bali tekan kene ora slamet, tegese anakku tumindak culika karo anakmu. Ning kok sik anakmu meteng tenan apa piye? Ambok sumpah. Kowe ngomong gawe-gawe. Oh, ambok wani petel-petelan aku manut iso. Ayo dilaki apa piye? Nek nganti anakmu ora meteng, aku ora ujar ora kaul, ora nyawang kowe dulurku tuwa. Ngejak apa tak wujuti? Oke, aku manut yo dilaki yo. Punapa mirah ingsun prihatin waspogung mijil tudatan poho karya sengkang rinemegan Gusti
sigra mintar saking Karangtu maritis nenggih. Sang Lengkung Kusumat Majawir kula Petro kanthong bolong. Eling-eling nadyan derajate ngaceplik parandene gedhe dayaning Ki Lengkung. Sigra ana wong Sungkawa wonten ing marga tambuh sutaning galih. Paran marga ngarsa tinempuh. Mulat sang Kaneka putra Sigra tumiyup saking Dirgantara. Aja sedih, Nger, aja sedih. Naraina smubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca Kulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nah perkencong warudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya ngger ulun tompakan ya bombong birawaning cas ulut ora lihat pangestu ulun mampanono ya kulup Lengkung Sumo kula pundi nggo jimat wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula. Iki ngene, kowe tak kandhani ya. Pancen sejatine pinesti kenodrat marang garising kepesthen. Lamun jodoh dhaup kita kuwi dudu sapa-sapa, nanging pancen ya kuwi atmajane. Wong atuwa kita dhewe ya kuwi Sinala Garing, ya kuwi Sinalawati. Iki pinesti dening kersane Hyang Mahamanon. Ya mung kepiye to carane supaya iso gathuk antaraning kita lan Nalawati mula dewa ingkang gawe lelakon. Ulun panen merpeki kelawan Sinalawati. Ulun seda wujude kaya dene wong Gerbini. Nanging sejatine Nalawati kuwi padharak utawa tenge ora isi apa-apa, merga kuwi saka gawean ulun. Mekaten Bu Ulun. Ya. Lah Nalawati ulun wisik supaya ngaku yen to ingkang tumindak ora prayoga mau Lengkung. Iki dadi sarana kita ketemu karo Mbak Yumu. Nanging Bu Ulun, menapa saged sae kedadosanipun ing atasipun menika Mbak Yu kula. Saha kula kaliyan Mbak Yu kula menika mboten gadhahi raos tresna kesik ta, tetembungan witing tresna jalaran saka kulina. Yen mengko nglirik ketemu nglirik tumibaning paningal mau tekan ana ing rasa wekasan dadi tresna kuwi ngono kuwi. Mula penyawange Mbak Yumu Nalawati tampanen nganggo penyawang netramu mengko rak tumiba ana ing ati dadi tresna. Mekaten Bu Ulun. Iya. Kanthi srana kita ulun balangake saka ing papan kene dhisikna lakune ing Nalagaring apa Dene Petruk ngene prapta ning wis maning Nalagaring ana ing Bluluk tiba. Kita dadi sisihan Nalawati kang mangkono kita wis mesti bakal dadi jodoh dhawuhing Nalawati nggih. Lengkung aja mbok duwa mundhak kowe miradati kodrating Wang Mahanasa nggih. Saking Gudha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Kakang Mbok kula ingkang sowat sampun ngantos kerja tinggali adikku Lengkung iya gawe kaget ing atiku Yayi Kakang Mbok miturut dawuhipun Hyang Narada bilih menapa ing paduka lampahi menika sampun ginaris sarta dipun dawuhaken saking Hyang Pikulun Kanika Putra. Apan kaya mengkono Yayi paran marga nggone bakal ndak lakoni wong nyatane siadilan Mbak Yumu iki padha-padha tunggal, padha-padha sedulur.
apa ya kelakon bakal iso tuwuh rasa tresna ing antaraning Si Adi lan Mbak Yumaku Lengkung. Mandi pengendikaning Iwang Pikulun Kaneka Putra. Nadyaning raos tasih wonten raos jigo kalawan pekewuh parandening mangke. Pinaringan raos tresna dening Sang Hyang Jatimurti. Sang Dewi Nalawati tuwin Bambang Lengkung Kesuma. Satemakan tika nyono-nyono saya nyaket nggih sami lenggan setemah jejer kekalihipun. Apa kaya ngono kuwi? Kon lunga kok malah nemplok. Lah kok kowe iki kok malah nang kene to, Kung? Rama. Nyuwun pangapunten. Apan pekaten lampaning kedah kula lampahi. Lah, saiki cetha. Nek ngono pancen kowe sing tumindak ora prayoga karo Mbak Yumu ya ta? Rama sampun dugani Adi Lengkung, wong nyatane mbiyen sing njaluk ya kula. Rungokke kuwi. Dadi kedadian kaya ngene iki ora aja sok terus ngluputke sing lanang. Kadang kala ngono kuwi sing ngusrek sing wedok. Aku dadi kowe kok kaya ngono. Nek ngono ora ujar ora kaul. Pancen kowe sing kudu ndak nandang luput Nalawati. Dina iki aku ora bakal eman kelangan ndok siji. Nek kowe sing marai, kowe sing tak pateni. Nyuwun sewu, Pakdi. Mboten namung Kakang Mbok Nalawati. Ning kula ugi ingkang ngoyak-oyak. Kurung ora gobokmu. Anakmu ngoyak-oyak. Tapi ngoso-oso mesti. Mesti nyetoti mesti. Kita saiki ayo. Reng, apa? Tak pikir-pikir kok. Iki kaya lakon iki pancen digawe dewa to. Dewa sapa? Keditur sapa? Ora. Tegese dewa ning kayangan ngono kok ketoke wis jodokke anakmu karo anakku. Ketoke kok ya terus. Ha iya. Iki rasah dienggo bengkrengan. Saiki kowe karo aku dadi wong tuwa ming mengestani supaya anake iso atut runtut nggone anu jenenge iki mangun bale wis mok. Ning apa ora elek kedadiane terus? Sebab jarine wong tuwa nek rabi padha sedulur iki ora apik. Sing kandha sapa? Ora usah percaya kaya ngono kuwi. Nek pancen pirsani Gusti apa wong tuwa ki ngungkuli panguwasane Gusti apa? Iya ya. Ayo. Wis ngono wae. Saiki mung kare ngulem-ulemi. Ngono. Gandeng bocah loro wis padha mantep. Kowe mantep to, Kung? Mantep Kanjeng Rama. Nalawati ya wis mantep. Mantep. Saestu. Ah terus wetengmu kuwi menika estunipun damelanipun Iwang Narada ingkang paring dawuh lan nyebda kaliyan kula kados dene tiyang Gerbini. Lajeng kula dipun dawuh supados ngakoni menawi ingkang tumindak menika Lengkung. Wah, sing ngakon Narada to? dewa reng. Heeh, dewa. Dewa Narada to? Inggih. Wah, bener kok, Tru. Iwang Pikulun Narada sing dawuh. Mula kok telung sasi kok isih cilik ya. Ah iya ora apa-apa. Ya wis berarti nek ngono iki wis pancen pinesti keparinging Gusti. Ha iya, mula aja sok emosi, aja sok nesunan, aja sok gampang apa jenenge iki murup pikirane. Ha iya. Saiki wis ketok nek pancen anak dhewe pancen kudu nglenggono anak loro kudu didhawuhake kabeh. Mula dadi wong aja sok kibir, ndak kejungkir. Urung. Urung kaya basiya wae manane. Oh kibir ndak kejungkir. Ya iki mbok muga-muga dara-dara Pandhawa engko ya iso bantu karo awake dhewe ya, Truk. Mesthine ngono.
ora gara-gara kok ora metu gara-gara eneng masalah, Pak. Eneng masalah, Pak. Masalah apa? Masalah apa? Mula mbayar pajak. Sik to. Udu sosialisasi kok bayar pajak ora. Anakku karo anake Petruk arep tak rabekke, Pak. Anakmu sapa? Nalawati. Anake Petruk Lengkung. Oh, wis padha senenge? Empun. Wis padha senenge ya wis ora apa. Sisan bangane meri. Bagong. Kakangmu arep duwe gawe. Lho, gawe apa neng kok ora rapat pemuda? Ngrabekke anakku. Entuk anake sapa? Entuk anakku, Gong. Waduh, Mar, anakmu drabekke karo anakku. Anakku sapa? Aku. Dirabekke karo anakmu? Aku ngepek anakku. Waduh, ora. Dapure ya muga-muga atut runtut tekan kaken-kaken ninen-ninen lho. Sinuwun Darawati. Iya, Petruk dalem. Bagong, Nun. Apa bener pawarta sing tak tampa Nalagaring arep duwe gawe mantu? Leres. Lho, kok ora atur-atur karo para Pandhawa? Dereng kemawon ngundangane dereng dadi. Sapa sing arep tok rabekke anak kula? Sapa? Nalawati. Oh, wong wadon ngarep iki? Nggih. Elok. Nalagaring kok anake ayu. Ayo ngono kuwi keparengi Gusti kok. Ndara ora sok nembe karo wong tuane. Lah terus entuk sapa? Anake Petruk. Kowe lah nuntumke balung pisah. Ngraketke daging sing renggang, kleresan. Lah terus angge namung mikir biaya, aja kuwatir. Mengko kabeh Prabaya saka Dwarawati. Estu napa? Lho, aku apa tau goro karo kowe? Terus sip. Kok ming sip? Aku wis krungu kok dadak tok kabari ora. Kang, ayo ngono kuwi bejane wong ndek juragan ning ngono kuwi. Aku ya pene ana papan nggo nyumbang karo kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Nalagaring tak gaweke seragam Petruk Bagong Semar kulawarga Anang Kadempel tak gaweke seragam. Wah, ning jaluk ngapura ukurane men es kabeh. Duh aja. Sesak ya terus ora apa-apa pokoke dienggo ora masalah. Aku saya meneh ra iso dibenekke mesti. Wis ben bledheke wae ora masalah. Wah, opo sing kurang saka aku? Nggih, matur nuwun. Nalagaring kowe mbiyen melu aku pirang-pirang taun tekan seprene. Yen aku ora nyumbang karo kowe rak ya saru. Nggih, tak biyawarake ora ming. Ya wis kowe njaluk apa? Nggih, sewane gedung kali tontonane ro ngenten. Ya mengko tak sewake gedung sing apik dhewe. Nggih. Karo apa? Selop ya, Truk? Heeh. Ukuranmu pira Nalagaring? 39. Kowe pira, Truk? 72. Bagong pira? 81. Sikil apa cagak pendopo? Ya orang sikile gedhe ya Mas, ora ngono kuwi ora ngece ora. Muga-muga padha atut sih sinian tekan kaken-kaken ninen-ninen ya Nalagaring. Nggih, matur sembah nuwun, Ndara. Wah, ayune ora jamak-jamak.
Nolawati jejer karo nom-noman wangune wis arep didhawuhake. Upama tak jaluk sarana apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Aja padha alok kelangan. Hei! Kanjeng Rama, Kakang Mbok Ical. Kanjeng Rama kados pundi? Komeng kanjeng-kanjeng konjang-kanjeng. Aku iki calon mantene lanang bojomu colong wong kok meneng wae iki tanggung jawabmu nendi Lengkung? Warku doro. Kula mupus mboten siya serabi sebabe malingipun ngambah dirgantara Rama kula mboten isa mabur kados pun diangenipun kula badhe ngoyak maling menika jan kowe iki ndek bendara ora tok manfaatke. Napa Wedra? Anak kula Lengkung ora iso mabur, malinge sing lanang nika wau nyolong Nolawati mabur. Aku kudu piye? Lepasi jemparing. Tak lepasane jemparing nggih. Mengko yen Nolawati iso kecekel. Tegese sing ngepek aku. Boyo nganggo tepo-tepo. Kancane iki diumani. Anakku arep ngepek Nolawati kok njur dumemeng dijaluki tulung anu balekke manten wedok kok engko nek kecekel manten wedok bali tak pek. Wong kok ora dirasa jeleh lho. Ora arep jeleh kowe piye? Wong kaya ngono kuwi ya nyenengke tenan. Oh iki copang capeng ki arep ngopo. Wis gak wis rada. Orang guys ora iso. Ora apal karo gelagatmu. Ngene-ngene golek sapa? Ya ming mbok tak nabuk. Wah napa-napa ora. Aku sing urung tau nabuk. Karo nabuk sapene dhewe. Pun sabar. Ora sapene dhewe. Mbok menawa mungsuh isih ana Petruk nggih, kula ngertos.
pusen semene bae ya lung. Kekarepamu kuwi cecak nguntal cagak cebul gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak wurunge dijupet semene wae esuk nek ana lelakon meneh tak golekke cah bagus. Mule. Hei! Putih ora mutar-mutar. Anoman dasar Purnyata. Kowe angkara murka ngagelah bergagah ning jagat. Ora bali aja takon terus untapke. Ayo kowe apa aku sing tekane. Wah. Dening aku balikke ning Gunung Sumawana mangsa bisa ucul saka tenging Gunung Sumawana. Nggih, Kakang Anoman. Kakang Anoman. Mantene wadon tak jaluk Kakang Anoman. Lho. Aku ra sudi jagongan karo dapurmu Minggat. Ayo Minggat. Aku ora sudi jagongan karo dapurmu. Aku ratu Wemeng Batul. Aku butuh ketemu karo Gareng. Ketemu karo kakangmu. Anake Gareng bakal tak boyo nang negara Ngastina. Tak dawuh Lesmana Mandra Kumala. Ora gelem menakke Lesmana. Nalawati dawuh karo Lesmana. Aja klakon dosa. Gawe geger bluluk tiba. Apa Petro? Kok menggeh-menggeh? Kang Raka duka. Sapa? Sinuwun Mandura. Ana tulisan sayane. Aku ora butuh cangkeme karo kowe. Aku ora butuh geng karo kowe. Sing takone Kang Gareng. Nolowati aku menawa kita ora ngono kan pengen. Kowe iki ngopo ya? Niroke Ndara Baladewa. Aku ora butuh kowe niroke. Kowe iki omong sing apik. Aku dadi kowe nuding-nuding raine Ratu Ndarawati ki anggep aku sak padamu lho piye? Praktek. Ora butuh praktek. Teori apik wis apik kok dadak praktek barang. Lah terus sing nesu sapa? Baladewa. Mbok ya sinuwun ngono, ya sinuwun Baladewa. Lah nesune ngopo? Arep nggayuh Nalawati. Dikongkon sapa? Sinuwun Ngastina. Wah, kesuwen ngene iki. Nang ngene iki carane iso rampung setengah 6. Wis ceket-ceket Sinuwun Baladewa nesu sampean kudu methuke. Nek ora iso methuke, ora iso ngalke Baladewa, gunane apa Ratu Ndarawati? Lho, gunane ya akeh. Oh iya, Nding. Nek anggepe gunane Ndarawati urip ki menggo petruk ngono apa piye? Dapurmu kaya ngono kok. Ah, jan mesti salah. Minggat tak tandangane Nata Mandura. Bekti kula kunjuk, ya tak tombo. Wonten menapa kok pasturyanipun ketingal duka? Nalawati dawuh karo sapa? Atmajanipun Petruk lengkung, kersanipun pegatke. Lho. Kok dipisahaken menika? Nalawati arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Nek kula ora entuk, aku ngamuk. Nek ngenten sak menika mangsaipun sanes sinten ning Nata Ndarawati, Kresna lan Baladewa. Mergi kula mbelani Gareng kalih Petruk, panjenengan mbelani Lesmana. Pun ngaten mawon rasa kekian gunung tanpa guna. Ayo ditetre ning kene rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh. Wis ngono wae rampung. Piye? Ayo!
mendem. Ratu digetak. Nuwun sewu. Panjenengan menika duk nalika tasih alit ugi nampi pangudangipun Nala Gareng. Tautate dipun mong dening Petro. Terus sakniki kula tak nyuwun priksa. Panjenengan nglabuhi Lesmana niku entuk apa? Dipunjung apa, diparingi apa, dijanjeni apa? Kok kaya lali karo watak wantu ning wong Kurawa lho. Kurawa niku nek wiwitan niku manis, manis kaya madu, ning nek wis rampung sepet ora penak dirasake niku Kurawa. Lah kok panjenengan arep nglawanake Lesmana Mandra Kumara niku terus sampeyan niku diwenehi apa? Sampeyan niku diparingi napa, dipunjung napa? Apa kira-kira derajat Lesmana niku kalah utawa luwih dhuwur timbang derajate Petruk karo Gareng? Ya pancen tonton yen dipresani menika pancen derajate ngaceplek. Ning nuwun sewu lelabuhipun Petruk kaliyan Gareng menika ageng tumrap kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek tanpa panggula pentahing Panakawan mbok menawi nalika panjenengan kaliyan kula mapan wonten ing Widara Kandang rumiyin sampun pinanggih kangsa sampun pejah awit saking lelabuhanipun Nala Gareng Petruk Bagong ingkang saged nyingetaken kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu saengga mboten kawet wistara dening sinten kemawon wekasan engga sepriki tasih saged nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan Koko Prabu. Walada. Udara. Nggih. Manten lanang Ngastina kae sipaten barat ndak malah dadi klilip. Yo. Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paneng pucaking bukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung Ndara sedaya sampun paripurna. Mugi-mugi pinanganten kekalipun saged atut runtut dumugi telasing yuswa benjang tetep sih sinian tetunggalan manunggal. Mboten dipun pisahaken dening menapa kemawon saengga saged netepi dhateng kewajibanipun minangka dados tiyang sepuh. Ya Semar. Purnaning gati sura sudira jaeng kang rat suwuh brasta taping kula Darmastuti rahyung samaya makarya rahyung samya pinanggih Ndara.